Lah sehingga nadi ya kudu sing ngati-ngati banget nalikane lelampan ana ing rohanine awake dhewe. Aja ngate adike mang kepencut hal-hal sing wujud ana ing angen-angene awake dhewe. Kowe iki mang wujud wong ki serbanan apa wong ki blangkonan. Ya ta. Lah nek kene dudu iku sing digoleki adik, dudu iku tujuane. Lah kono iki mah ya dudu iku adik yang pengen petuk sing kaya ngono enggak. Lah justru temeniku ana ing lampahan rohanine kula jenengan. Nek rohani berarti dudu lampahan pikirane dudu. Dudu lampahan ning atine dudu. Iki di luar ragane awake dhewe. Iku rohani. Sehingga rohani temeniku wau wis gene rasane. Lah rohani temeniku wau pun mboten wonten wujude. Nah diki maning ngakal engko ya enek wujude. Enek gambarane. Enek ngati engko ya enek rasane. Iki dudu lampahan rohani. Iki lampahane ragane awake dhewe, lampahane pikirane, lampahane atine, lampahane nafsune, lampahane egone. Niku rasa timbul mengke. Lah mula sengkiku ana ing lampahan rohani itu betul-betul bersih kita. Kalau belum bersih nggak bisa mencapai ke situ karena apa? Temnikau rentan kaya ego ini kok muncul. Nek ego ngene muncul engko dadi rasa larumangsa awake dhewe mang lelaku rohani. Lah penak ditenane jare kena muring-muring. Muring-muring. Lak ning radike nesu. Lah iku. Lah kan cek ning awake iku kan. Rumangsa mlakune ning rohani. Ngapunten Pak Sotip kula mboten ngarani jenengan. Ngapunten. Emang rata-rata ngoten, rata-rata. Jadi ini kan aja rumangsa adike mlaku ning rohani ini, aja ngantek. Karena rohani itu sudah di luar akal awake dhewe, sudah di luar atine awake dhewe. Dirasane gak kene, dibayangne gak kene. Panggonane ya ora ro, dinggone ning ndi. Lah nek kene ade kudu ngerti iku. Dadine nek kono mlakune awake dhewe hati-hati. Ora segampang adike ngomong. Kowe iki laku rohani sing piye? Kok mlaku jeneng akalmu? Mlakumu jeneng rasamu? Jadi jek mlaku ning kono bate piye nek kono iki mang kula jenengan dereng sumeleh. Sekabehan dereng sumeleh. Nek kono iki mang duduhne akal duduhne akale, nafsu duduhne nafsune. Ego duduhne egone. Sehingga direngges dadi aku. Kan maling ngoten. Timbule kalimah aku ya krana akale, ya krana nafsune, krana egone, iku laku. Nek iki dimunculne dadi penghalange ana ing rohanine awake dhewe. Adike terjebak ning akune. Nek kejebak ning kono piye kok? Sehingga apa ana kono rumangsa ngerti, rumangsa roh, rumangsa mlaku ning rohani. Padahal gurung iki. Karena lampan ana ing rohani gak butuh pengakuan-pengakuan sing kaya ngono. Kula pengen mlampah ana ing rohani lah. Gak butuh pengakuan ya ora butuh ucapan iki. Lah karena apa lampan ana ing rohani orang lain itu enggak tahu. Enggak tahu. Sedangkan awake dhewe lah ya ora roh. Apa maneh wong liya. Lah buktine selama iki ya bingung banget awake dhewe. Sing piye rohani iki? Gak roh.
Lah dene apa sekabian iki mang wis lerem, akal ati nafsu ego niki pun lerem sedaya. Sehingga lakon iki mang buktine piye kan? Buktine wis gene pemberontakan ning atine awake dhewe teten pikiran dhewe. Gene rasa-rasa maneh. Temen iki aja ngantek wis tak elangni rasaku dudu iku, dudu iku. Niki secara alami. Ini secara alami wis gene perintah meneng gene. Wis aku tak meneng ya ora enak. Niku alami. Jenapa sampean aja ngomong wis tak meneng lah, iku ya pikirane. Pemane kene mang kene wis gene apa-apa, lha iku ya angen-angene. Angen-angen. Rumangsa gene apa-apa. Padahal yo enak. Dudu iku cuman. Jadi rohani itu bahasanya bahasa rohani sendiri, bukan bahasanya lesane awake dhewe utawa pikiran dhewe utawa atine dhewe sanes. Dengan rohani itu sendiri bahasanya. Ya karena dibayangnya udah kena. Dan adik mang pun lerem sing ngoten iki wau, cara wong kan wis gak usah seterek nyumber dhewe. Nyumber dhewe. Lah kenapa kok iso nyumber sekabehane pun menang sedaya. Akal ati pun mandhel sedaya niku. Dan adik mang dibaline ana ing energi ya. Malah nyumber. Temen iki kowe gak sesat. Riyen Pak Tata nggih ngoten. Bolak-balik entek, digawe perang kok yo entekan. Iki perang entek. Paling kulaan terus. Ya iku dari kulaan iki. Kulaan ae. Bareng ngoten niku sampe loro kabeh kan. Sehingga apa? Sampai mencari supaya enggak habis bagaimana ini. Supaya iki memang mengalir terus energinya piye tanpa putus. Ya, maka itu jangan dihalang-halangi karo akal awake dhewe energi ki mang. Ya aja dihalang-halangi ambek rasane atine awake dhewe. Los. Temen iku wis tanpa batas iki mang energi niku. Kaya dhewe gak duwe kesel kan. Ya memang sing kesel pikiran dhewe. Ada iki kesel pikirane awake dhewe. Ya energi niku penuh terus, ora enek sing kesel. Karena enggak kehabisan. Nah, temukan diwujudnya ana energi. Lah temen iku wau ana ing energine awake dhewe. Temen iku wau pun mengalir secara alami. Sehingga apa? Kanggo awake dhewe manfaat, kanggo wong liya ya enek manfaate. Sehingga ten mriki gene bahasa loro, mboten. Dia kehabisan energi. Seperti itu. Lah karena kalau hikmah diberi energi, loh kok sehat ya? Katanya sakit. Enggak sakit itu. Enggak ada sakit itu, enggak ada. Kehabisan energi. Ya kok ini pada motor awake dhewe naikane kentekan bensin. Bisa jalan enggak? Enggak bisa jalan itu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ijek waiting. Ijek waiting. Alhamdulillah.
Jika neng rogone awake dhewe pengendali niku sinten penggaline? Pengendali utama niku ndi? Iki mang otake awake dhewe itu pengendali. Ya karena apa? Otak ini kan kok bisa membagi energi ke sini bisa. Nyatane kayak adik mang nyuwun sewu kan, enek tiangnya ditulung. Terus adik mentransfer dengan apa? Otak itu. Ya kan? Sehingga nokon iku mang di otak kan ada ilusi ambek halusinasi ambek imajinasi. Iki alat iki. Kayak Palauti katanya kan bayangin tau Palauti. Lah itu. Kenapa? Iya. Itu mesti bayang nih kok. Gak mungkin kak. Sama transfer opo itu lewat ini. Oh tak bayang nih gimana. Bos sama gamane wong gendam nggih gunake niki. Menggunakan. Lah sama di situ. Lah apa meneh nek iki mang energine adik iki mang penuh full kan. Iki mang daya ciptane iki mang nyiptakne Pak Lahuti saking bantre energi dincupne wah kebayang-bayang deh. Lah kepikiranku kok kelingan Pak Lahuti ya. Lah kan ana. Lah wong ketok-ketokane ndi ning pikiran. Sehingga Pak Lahuti iki mang nyeleh perasaan ning pikirane yang niku mau. Ya kebayang-bayang dah. Iki bahasa perasaan Pak Lahuti. Nah, sedaya pengendali niku wau ten pikirane awake dhewe. Terutama temen niku. Temen niku wau nglakoni opo ae nggih ten niku mengki. Niku pengendalinya. Sampeyan gunakne sindare tenaga dalam sing ngoten nggih gunakne niku. Lah nyatane nalikane jenengan wiritan jenengan konsentrasi marani ning ndi? Kan pikiran niku. Buarane nek kene, arane nek kene, arane nek kene, lha iki pikiran. Pikiran didelek kene, pikiran didelek kene, pikiran didelek kene. Gitu. Lah temen niku wau kados wong net yang pikiran, masih Pak Sotep nggih nyuwun. Lah pikiran menciptakan lafaz Allah. Lafaz Allah iki mang disalah kene. Iki pikiran lho. Disalah kene. Kaya Gusti Allah manggon nek kene. Lafate niki. Diincepne jelek, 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 jelek. Jelek, jelek. Lah niku memang nek kono diincep nek kono. Iki pikiran. Saking kuatnya daya pikiran awake bisa menciptakan hal seperti itu. Sehingga orang lain juga bisa merasakan. Itu daya ciptaan awake. Nah, jelas di situ kan ada pendorong. Nah, tanpa pendorong nggak bisa. Contoh kan orang tua dengan anaknya, apa pendorongnya? Karena ada ikatan. Ini lebih mudah. Wong tua niki mang nalikane gak penak. Kan. Barno kelingan anake. Lho kan kelingan ning pikirane kan ngene. Lele damule to lele mbokmu koyo ngene lho kan iki lah perasaan iki mang daya cipta iki mang disalah nang ngene anake. Barno anake yo kelingan no. Wah pengen mulai kata-kataan mbok kuwe lek kan ngaten. Iki sing positif Pak Laudi. Aja jadi negatif. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awas. Awas, awas.
Nah, sehingga riyen kula ngamale manakib kan bukan mencari sosok sinten niku sapa kotere jalani kan enggak. Perjalanan iki. Ajane perjalanan iki napa to sajane. Sehingga piyambake sampai ke makom niku. Piyambake nek ngaran temniku Sultan Aulia kan. Rajane menungso. Sehingga nggih mboten nate kepanggih krana ya gak menciptakan. Mboten nate kepanggih. Nah, temniku kan daya ciptane awake dhewe kan didorong kalih ngoten iki lebih kuat malih. Tapi temniku wau kan aja mbayangne tiyange masalah kan napa sami kalih ten fotone kan. Kebanyakan tiang-tiang niku wau jenengan kok iso ngarani iki sapa Qadri Jailani. Wonten fotone, Pak. Persis ning fotone. Oh, ngoten to. Ya karena kan ning pikiran dhewe iki muncul rekaman adeke mang ndelok foto sapa Qadri Jailani rekaman kan ngerekam niku muncul. Terus maturne ambek ambek keadaan sing ngoten niku wau muncul rekaman. Oh, sampai Qadri Jailani. Gambaran niku. Lah padahal iki mang ya hasil sangka rekayasane awake dhewe. Iki mang ning alam ilusine awake dhewe. Ning alam halusinasi awake dhewe. Nah, alam iku ya manfaat kanggo awake dhewe. Alam iku mang ya iso nyelakai awake dhewe. Lah nyatane temriku nadike mang sudon sing elek gamane. Kuwi ora penak kabeh. Kapenak. Popone iki mang menciptakan hal sing elek nang ngene wong. Petuk mesti ngomong elek terus niku. Kena api balas ya. Lah mosok niku kalau daya cipta iki kudu sing hati-hati banget. Jangan sampai adik mah dikendalikan ambek ciptaan-ciptaan niku wae. Ciptaan ya sing ciptane awake dhewe iki. Jangan sampai dikendalikan. Wong kadang kan ada kan hanyut. Hanyut ning ciptaane dhewe. Hanyut. Contoh kan nyuwun sewu kan. Kados lari nom-nom sing ngoten niku, sing masane tresno kalih Tang Sri kan. Dia masuk ke situ. Temniku saking kuate kan. Nah, saking kuate temniku wae lho, sing tiasa itu ya kroso. Lho. Sing kroso jerone juga kan. Temniku wae kok aku pengen petuk Kang Masih ya lho. Kalau petuk Kang Masih ki opo. Secara enggak langsung adiki narik. Narik jerone iki mang. Narik ana ing alam halusinasine ki ampe tarik. Itu bisa. Sehingga ning awake dhewe iki cara dibukukan, wah ora cukup iki alam dunya iki. Macam-macam ilmune. Iki jeneng iki tok lho iki. Lho iki tok wis dasar iki. Iki lho iso nyiptakne kapal terbang ya to. Iso nyiptakne mobil. Lha iki otak awake dhewe. Iki mang iso nyenengne wong, iso ning ngarani nglarakne wong. Ya ta Pak Ludi. Daya ciptaan itu. Nah, setiap orang mengobati pakai daya itu. Pakai. Nah kan seperti ini kan sering sampean gawe itu.
Aja guyu sampean. Awan. Sini digawe. Para itu nih di anak boy kan dengan seperti ini. Bayang nih kan. Bayang nih cara dengan saja nih so bayangnya apa? Iki Pak aku mentah dhewe. Sajane iku bayanganmu dhewe. Iku mentah dhewe kan. Pripun Pak Lauti? Niku yo mental iki kan. Kok diserang, ajene sing diserang ya awake dhewe ajene iki, yo mental. Nah, tadi kan terus dimuncul nih anak atau dilahir yang kalimah itu jenenge jare Mbak Tamang sugesti lahir niki mang. Karena adik mang wis ngerti ana sugestinya kono iku malah lebih mudah lagi. Lebih mudah piye? Sampeyan gak iso nyerang aku dalam jangka 5 langkah. Ceplok dewi. Karena adik mang wis memasukkan kalimat ini ke otaknya dia. Sebenarnya otaknya dia itu yang kita masuki. Ya ngeblak nah. Ngeblak kan. Kok gak kena diserang kan? Jadi kalau sampai gerakan dimasuki otak iki mang dengan alam ilusi iki mang masuk iki. Ya kan dasar juga pikiran itu. Nah, mulai songo iku ya kudu imbang. Jopo lan jero kudu imbang gimana. Lah ketika nadikin dongo itu juga berperan kok. Ada perannya. Perannya apa? Peran besi dia ini menciptakan suatu pahala, ya kan? Contoh kan, kita nggak pernah berjumpa dengan tempat namanya surga atau neraka. Nah di situ kan kita nggak tahu keadaan bagaimana. Daya itu yang menciptakan. Sehingga apa? Di sini menciptakan neraka seperti ini, surga seperti ini. Dari mana ini? Ini kan hasil dari cerita. Seperti sehingga nah kalau ini daya menciptakan. Yang ngerasa nih. Nah, inilah pendorong-pendorong nalikane adik mah digawe ibadah sing kaya ngono. Pendorong. Itu pendorong. Adik mang salat, adik mang donga, adik nglakoni perkara sing apik. Karena di sini menciptakan hal yang negatif. Lo kadang lek kena nyiptani iso guyu-guyu dhewe, ya ta? Iso nangis-nangis dhewe. Jadi gak usah bingung. Dewi yo iso guyon. Dewi lo iso guyon. Gak perlu nek wong akeh. Guyon kabeh nek kene jagungan dewi-dewi. Nah, maka itu kan hal-hal seperti itu harus kita kendalikan. Jangan sampai lepas kontrol. Nah, kendalinya apa? Kesadaran itu sendiri. Nah, memang lepas sama kesadaran, nggak kontrol nanti. Sing iki ngomong-ngomong dhewe. Lah ngomong iki berubah-ubah ya. Kadang ning atine, kadang ning pikiran, kadang ning pikiran ning atine. Lah iki enggak kontrol. Karena apa? Dia lepas sangko kesadaran. Sehingga keadaan sing kaya ngene, ada iki kudu narik ning kesadaran iki ambake. Kalau sadar iki mang pengendaline awake dhewe. Pengendali utama nggih sadar iku wae. Lho, weruh ngene lho sampean poso. Ya ta? Weruh ngene sampean latihan ngene, ya ta?
Iso Pak sapa jenenge Pak Lambi. Padahal kan menciptakan daya-daya seperti itu. Nek sering menciptakan wis kulino kena digawe kan malah ngoten. Nah, itulah perane ana ing ilusine awake dhewe, imajinasine awake dhewe ning halusinasi peran di situ. Itu enggak lepas sih dari kita. Lah kaya dene adike mang bekerja kan, jalan kok iku. Engko ngene kan menciptakan iku. Seperti lah, itulah perannya. Kena digawe kerja kena digawe golek jodoh yo kena. Lah ya ta bisa jadi. Ya iki gak kena iki. Kayak itu. Ribet Pak. Ribet? Oh. Nggih. Iya, ada nggih mboten ngaten terus. Nggih. Langsung. Kowe bayar wis praktek. Mumet. Cenut. Nah itu kan bisa dialihkan ketika mungkin pikiran adik emang kemarin nggak terarah, bisa diarahkan. Sehingga kan cara nek cenut kan jalan buntu masalah iki, jalan buntu gak kena iki Bang. Nah itu bisa diarahkan. Soalnya dia mesti mlebu nang kene lewar. Nah, nggih. Harusnya kan terus masuk. Lewat. Dan biar setel. Nggih. Nah, sehingga kan kadang kocok-kocok ngene. Wes gene apa-apa, ditekoki gak iso jawab. Dudu iku kemarin, bukan itu gitu. Nah, ditekoki jawaban lho. Aja ngomong gene apa-apa. Wes gene rasa apa-apa, jawaban dudu iku jawabane kan. Ya karena kan salah ana ing penerapan. Salah ana ing pengertian. Saya tahu gue nih sumuk sama kok jaketan ngene piye. Oh ini sumuk iki. Sama kok jaketan kerukupan apa kademen sampean? Adem. Sampean gak penak awake? Apa kesel? Gak sumuk ya Pak Lutfi iki nyepot apa macang iki? Pas nih. Ingeten. Ya kayak cuma kerugupan. Panasan nih. Nggih. Wis ditokne kabeh mbak apa ya? Nah, karek kecak nih. Gitu terusnya kan ngoten iki ya kanggo ade ajane ya sangat diperlukan. Sangat diperlukan. Sehingga kan nanti nggak ada rasa capek, rasa kini kan. Ya karena yang menciptakan capek sendiri ya otak kita sendiri. Kayak adik menyetel, oh tak ngantuk, iku turu kok. Karena setelan ini sama setel. Iki mang mau setel iki mang meneng ya dik meneng. Disetel ngomong ya ngomong kok. Kari nyetel ae. Aja disetel ngeluh terus. Abot iku. Kancane kadang apa ngeluh terus Pak ya, mau setel kaya ngono. Lah temen iku manfaate kados kula jenengan ngawruhi sing ngoten iki rasane apa bisa
sadar. Gitu. Ora kehilangan kesadaran. Malah iki mang tambah ono kesadaran niku. Nah, temen iku kan mengke awet ya ya gak duwe, bukannya gak duwe kesel, gak kesel. Kesel iki gak muncul. Gak muncul. Jadi nalikane adik nyambut gawe aja dimunculi kesele. Aja dimunculi. Mana muncul iki piye? Oh aku gak penak wes iki. Ngatrol iku wangel ngatrol iku. Wis ngomong gak penak Gus, kaya perangkatnya kene wis lemes kabeh. Wis lemes. Drop iku. Gitu terus kan aja ngantek program otak iki dengan hal seperti itu. Aja diprogram ambek sing negatif-negatif ning awake dhewe. Jangan sampai. Yang kena negatif engko ya merasakan ya kita sendiri. Ora penak ya awake dhewe. Lah kados kula njenengan weruh sing ngoten kan kersane napa? Bisa menjaga kesadarane awake dhewe. Memang ya perannya otak di situ. Perannya itu. Lah nyatane temen iku wau sing wajib nyuwun sewu kan, sing wajib salat iki mang sapa? Wong sing berakal. Ya ta? Atau balik niki mang, ngerti. Lah sing ngerti iki mang endi ya otak itu sendiri. Karena otak iki mang iso bedakne. Iso milah-milah. Nah dengan otak awake dhewe iki lho, iki mang bisa mencari ana ing Tuhan, ana ing Gustine, ana ing uripe. Tapi temen iku nggih ada batasan. Bisa mencari, bisa. Kalau sudah bertemu di situ bang, wis enek penghalang sehingga gak iso nembus. Nah niki mang awet iki gunane alatnya sing jenenge rohani. Kaya akal iki mang iso gak iso nembus, atine gak iso nembus, iki alat apa meneh? Iki mang rohani iki baru jalan. Iki lho alat. Yang bisa berjalan. Karena rohani niki halus. Nek pikiran kasar. Ati yo kasar, adik iso ngrasane, adik iki mau iso nggambarne. Nek rohani iki mang halus banget. Temen iku wae nggih sanes bayangane awake dhewe iku ya dudu ilusinya dhewe atau halusinasinya dhewe atau imajinasi, bukan itu. Nah iki ketok nggo. Nah ketok piye? Dan jenengan kan gamane bayangne sapa ya? Lha iku ketinggalan nggih. Sampeyan temen iku nyimpen perkara ning otake sampean, mengke ketinggal. Lah kan kasar ta iku. Cek kasar. Nek rohani lebih halus lagi. Sehingga gak ning pikiran adi, gak ning atinya adi, lebih halus lagi. Nah, bisanya ke situ bagaimana? Kalau semua ini sudah lerem. Lah leremnya adiki mang kenal. Nah adiki mang ngeruh. Sehingga temen iku menarofa nafsahu ngerteno ning awakmu dhewe ero. Nah iki mang karo ning awake dhewe sing mau lerem niki mang sapa malingane. Sing model iki mang apa yo an? Lha nyatane bolak-balik jenengan iki mireng sing ngoten iki. Apa lerem mboten. Tambah gak karo-karuan. Isine muring-muring gak entek-enteke. Ya karena apa? Belum sadar, belum ngoten. Kurang sadar gimana? Nek kurang sadar berarti adik mah dikendalikan karo nafsune awake dhewe. Ya rusak nggo. Nek rusak. Yang labete nang ngene keluargane awake dhewe.
Sehingga ning omah ora ana gak kerasan. Cekcok kayak sini. Jadi omahmu aja nih ya surgamu, aja rumahmu iki nerakamu. Nah maka itu kayak belajar awake dhewe ngawuri sing ngoten iki supaya apa? Terjaga ana ing kesadaran niku wau. Nah diki mang sadar engko wis genek engkel-engkelan maneh. Kono-kono wis genek pengin menang maneh. Pengen bener maneh pun mboten wonten. Wis kene nek ngomong awakmu salah aku sing bener mboten wonten. Netral mengkiunan. Ya memang ke arah situ ya perlu perjuangan. Perjuangan itu enggak gampang. Sulit juga. Untuk mengendalikan diri kita loh, sulit itu. Adik mang gak nek wong iso ngandalekne, tapi nek wong iso enggak? Ya kan? Dirasani cek muring-muring. Cek merongkol atine. Dinilai wong ya kaya ngono kan. Nah justru temen iku wau dinilai wong, dirasani wong ki lho. Pelajari nek kono supaya apa? Ning atine awake ben meneng. Dina apa cek goyang, berarti ya belum sadar. Hanyut ning keadaan temen iku wae. Ana wong pegel, adik melok pegel kan hanyut iku. Hanyut. Benten mangkene kaya jenengan iki ndeleh tresno temen iku wau kan. Hanyute kan krono seneng. Enggak masalah. Itu berarti. Ada itu malamnya. Ya terus kan nggih sedaya nggih ten awake dhewe. Manara fanamsau ngertenono. Iki masih dingerteni peran akali. Ya kan dasar juga dingerteni. Karena apa? Itulah pengendali kita. Ana ing kesadarane. Ya karena apa? Temen iku wae kaya concokan. Contone awake iki tangan iki loro lah. Akal memerintahkan sembuh iki. Itu sembuh. Ceno-ceno wis genek-nek. Kaya iki mang gak iso jalan iki kaku kan akan memerintahkan lho. Pemerintah ini akali. Nah, kenapa mentransfer ke orang lain kan? Kita tetap lewat akal dia. Contoh kan biasanya Pak Lauti meneng rungokno. Ya ta. Rungokne. Supaya apa energi mang nyalur ning nggon sing neloromu lho iki wis nyalur ning goret. Atas perintah niku wau. Karena ada bantuan dari luar ini. Mata niku Pak Lauti. Lauti iki nggawa langsing bahu. Ya ta. Jadi layak no Mulane wong semangat teko nggih. Kadang kan wong nek semangat teko berarti di rumah ada kendala. Ya ta. Ki piye nek masalah gak mari-mari kuwi. Iki piye? Solusine iki piye kan. Ya karena kan balik meneh tenagamu tak wisan, gak iso jalan. Nek tenagamu penuh neh dadal iki. Dadal. Ya tenan iki, teko Pak Tatang. Ya bahasane Pak Tatang ngecas-ngecas dhewe. Dhisik gak iso. Kelara terus. Awak loro wae kene entek-entek. Ya karena ya nangani niku. Anak jin iki mah di salurane nek kono salur kono
gak iso neras dewi. Ya kentekan toh. Lah temen iku kan kale tiang-tiang kan kale zikiran, gini kok nyimpan energi. Nah, iki mang zikiran no pemawon, iki mang mencuplai energi. Seperti itu. Cuma kan dengan metode seperti itu kan bisa habis. Cuman kan bisa habis. Tapi nek metode sing ngoten iki itu gak bisa habis. Karena apa? Kita tahu sumbernya. Tahu sumbernya. Kalau kita tahu sumbernya, ya serimu gawe kalimat nopo. Lho ngono. Sehingga nek kono gak ditentokne, kudu gawe kalimat iki mboten. Ya sak serimu. Nah, sesuai keadaan. Dhisik kan palauti je ambek kalimat primbon iki pi, gak nggunak niki. Kasuwen palauti kan. Kasuwen jadilah diri sendiri kan. Gak usah ngerpek. Bolak-balik ngerpek palauti. Nah, karena kan kita bertemu lah di kitab ini nggak ada, bingung ibu. Ki piye? Karena kan secara teori ini diberi ini nggak kena, diberi ini nggak kena. Dengan apa lagi? Loh, kan nggak kan? Sehingga kan ke gak cuma roh jerone tak jawabane iku turu. Nah, dengan metode seperti ini adik memang lebih mudah lagi. Wes gak kaken bahasa. Nek pun kesatan niku pun jenengan mantuk lah mulih lho. Wes gak usah didongakne macam-macam. Gak usah hijak talilan. Hijak talilan barang ya yasinan. Nah kono iki mang gawe minyak wangi bisa. Kesuwen iki. Kudune gitu rokok gitu minyak wangi. Pripun Pura Ayun? Kabare? Sehat nggih? Nggih, yang urip nggih macam-macam Pura Ayun. Sing dihadapi nggih macam-macam. Jadi kan jangan disamakan dengan orang lain. Jangan nek iki mang aku kok yo ngene, jangan putus asa. Jangan. Apapun yang terjadi di kita, kan, kita tetap menerima apa adanya. Jangan adik mang suudon kali keadaan sing kaya ngono. Jangan. Kita harus bisa kuat. Kita harus bisa menjaga kesadarannya awake dhewe. Nah, kan kunci utama kan temen iku sadar nih. Nah, iki mang terjaga kesadaran insyaallah kan mengke aman. Mboten hanyut kali keadaan sing ngoten niku wae. Nek kula jenengan niki mboten hanyut sehingga kan wis kene kunjelanten manai. Temen niku wae mboten menghakimi. Nah niku. Tadi kan pun lepas. Ngalor ngidul lah ngoten punan. Sehingga engko wis gak kabutan malih panjenengan. Karena kan ngoten niku dengan kalimat tadi itu sudah nggak mampu itu. Dengan apa lagi? Karena pikiran itu nggak mampu kan, hati juga nggak mampu. Nah, itulah buktinya. Nah, terus sadar kita bagaimana? Kalau sudah nggak mampu, ya ditaruh. Pikiran ditaruh, kayak hati ditaruh. Nah, tegasnya ditaruh gimana Imang? Ya menerima apa adanya itu.
Sehingga awet iki mangga suudon kale keadaan. Nah, temen iku kan insya Allah kan kados kula jenengan bisa mengendalikan. Malah bisa mengendalikan. Pripun Burayin? Kados kula jenengan ngerteni kan ngaten iki ya damel manfaatin ning awake dhewe supaya bisa terkendali awake dhewe. Gini. Sumuk neh. Iku sumuk neh iku. Gimana kembali? Gitu. Balik balik. Mereka itu. Adem panas wong iki. Bisa gonta ganti. Monggo Pak datang. Pengalaman niku Pak datang monggo. Kesane kanca-kanca nggih ngerteni. Itu sih dengan sampaikan tahu ya. Nggih. Sampun apa sih dengan sampun lampah lho. Nggih. Ya persis niku wae. Nggih. Dengan bahasa-bahasa kita sendiri. Ngomong apa nih? Karena kita isi. Nggih. Dan itu bisa dilakukan dengan baik pun bisa. Tidak ada bahasa baik pun bisa. Nggih. Jarak jauh bisa. Baik pun. Iso buju lah. Umetela. Nggih. Oke, ingat ini mau. Jenis proses dengan sampai proses. Dan jadi baik pun juga bisa dengan suara-suara. Nggih. Tanpa bahasa apa bisa. Ya karena apa? Dengan suara karena otak mendengar itu. Iya. Kuncinya kan itu. Tentang pendengaran. Otak itu. Jadi kita masuk ke otak EDE. Ya. Kita lepas dulu. Apa beban nih? Lepas dulu sekalian terus kita isi. Iya betul. Akhirnya kita dulu. Ini mau kita buka kesadarannya, kita sadarkan. Itu tanpa minyak ya? Tanpa minyak, baik pun. Ya tanpa doa ya? Tanpa doa, hanya dengan suara-suara. Pak Laudi? Tanpa primbon ya? Tanpa primbon. Dan mengalir begitu saja Pak, sesuai dengan kondisi masing-masing. Iya. Monggo Pak Laudi dengan tanggal Pak Atang kan kata pengalaman. Ternyata memang semua penyakit memang bersumber dari kita sendiri. Iya. Seperti itu juga, ternyata seperti itu. Setelah kita korek, kita ungkap, kita lepas satu. Kan mulai gampang. Iya. Diucapkan lepas. Nah setelah itu kita kan ngisi terus. Lama-lama wajah udah berubah, wajahnya berubah. Asalnya pandangan atau apa? Kosong akhirnya terisi. Iya. Jenengan tanggal Pak Laudi, jenengan tanggalnya ini Bu. Ya tanggal jenengan berapa apa? Lakatnya apa datang?
Lah temen itu kan meskipun kan tanpa telepon apa bisa nek jenengan pengertian temen iki wau tanpa roh wonge kan karena adik wis ning alam iso ning alame ning pikiran kono bisa. Contoh kan ketika yang tadi saya ceritakan orang tua dengan anaknya pakai telepon enggak itu? Enggak pakai. Sehingga muncul lah. Itu jenenge telepati. Telepati. Telepatian dik. Jadi kan telepati ini kan tanpa pulsa, tanpa kabel, tanpa tagihan. Tanpa tagihan. Tapi penuh dengan pengorbanan. Bener. Nah ini kan kalau buka keresane panjenengan mangke kan ya manfaat ing awake dhewe, manfaat ing keluargane, manfaat ing masyarakat. Sing butuh ning kene iku. Sehingga napa wis gak kakean acara meneh. Lakono wis gak apus-apus meneh. Biasanya kan ada kan ngapusi. Karena apa menurut primbon ngono kan ngapusi. Menurut sama piye karo. Jadi semua punjernya itu di otak itu. Iki mang mbuh loro utawa sehat di otak itu sendiri. Tinggal kita memprogram otaknya si A ini di siapa. Itu bisa dari jarak jauh, jarak dekat bisa semua itu. Meskipun enggak dengan kata-kata kan, dengan nek iki mang ning imajinasinya adik mang jalan. Di jalan. Ini juga bicara tapi enggak bisa dengan lisan, dengan imajinasi kita. Nah itu manfaatnya. Iki jeneng otak guru sing ke dalam kan lebih dahsyat lagi. Cara digoleki otak adik iki mang kaya enek memorine pirang giga ngono. Iya ta? Pirang giga. Nyapa ke wong kadang kan hanyut karena ya wis kebek. Penuh, ora di restart deh, penuh. Nah, temen iki napa? Nenek kan restart. Restart piye? Sing ning pikiranmu delen, kosong lho. Lah niku restart. Ning pikiran didalen, ning ati didalen, iki wis tak kabeh. Sing iki mang perkara sing adiki pendem-pendem ning pikiran atau ning kene engko ilang kabeh. Udah dienteng. Ringan. Masa ngono kok heeh. Nggih Mas Udin. Kok langsung dijawab heeh. Nah ya. Enggak, ingin lagi kita enggak. Nah, niki kan kados awet iki nggawe kendaraan niki. Mana nanti engko dadine piye kemana kita. Iki kendaraan. Engko nek adik mang ngopi nang ngene kanca kumpulan iki kita pakai. Ben padha mbek kancane iki lho. Ya ta. Ben gak niku kok nyeneh dhewe. Nah, adik mang secara umum ya, secara khusus ya. Sehingga kan kalau diwasi oh mana kipa lho ngoten lho. Sehingga njaba jero jalan.
Nggih. Kalau mesti saya sambungan terus itu bersambung Kalih dengan itu aku coba jalani dengan guru-guru kita nyambung terus. oh lah balik ini kan cara kenapa kok tawasul kayak ke wali ke kanin karena cara adiki ngomong masa energi ya loh beliaunya itu lebih besar energinya lebih besar apa mana nek niki mang pun wonten pangkate sultan aulia loh lebih besar lagi energinya sehingga ada emang kayak pikiran yang nyambung neng kene ya transfer terus sih energi nih nah ini loh Terutama dalam setelah kita sholat terus sambung terus. iya Kayak cuman kita usahakan nangis istiqomah tadi. Sama dengan guru-guru kita. iya ini kok jadi lalek nih Pak Lauti guru nih ya ta angkat hiling nih dilalek nih Saya nurut nih ya kan ngomong. Orang tiang gitu tolong. Pak ya tolong ngomong. Lu mencing balik sidang. Terus sama KPI pencepat coba kita kan kalau teko piye kita coba enggak datang lho. nggih Piye berapa kali terus kayak pengen dua ya. Kita menciptakan tidak kita datang. nggih Benar kata nah. Ini lho. Kita cipta enggak datang kan karena piye? Wis gak Pak. Ngono lho. Wis. Ya teko ngono wis teko. nggih Dua kali sidang masih gedok. nggih Ini lho. Ini kan dengan kata-kata lho. nggih Dan tanpa pikiran, tanpa kita tanpa mikir pun nggih dua kali pun dua orang nih. Lolos terus nih. ya lah terus Ini loh dengan kata-kata itu. sehingga kan bahasanya Pak Lauti jenengan hebat bahasanya Pak Lauti loh jenengan pun hebat ampun ya wong danyang disai aja gitu disai danyangnya nggih insyaallah kan mungkin ngaten mungkin nek ngopi ten dalem sinten ya kita tetap pakai kendaraan napa niku manakib niki wae. Terus arin mungkin ditinggali ken jopo kan wis gak saru maneh. Oh manakiban ngoten. Padahal kan manakib nggih biografi ini niku wae. Biografine Sahabat Qadir Jailani ana ing jopo lan jerone berlakune. Nah diki niru ki ambake mboten saged. Mboten saged. Malah kan wong adik iki duwe jatah dhewe aja ngate ngrebut jatahe wong. Jatahe wong direbut gak mampu awake dhewe. Nunut ae, Pak. Nunut. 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 Mawon. Yang nek bahasane Mas Arif iki enggak ada ning sarung. Nunut ae. Anjul. Enggak ada ning sarung kan terus ya. Kita biasa kan kita memiliki ya nggak ada beban-beban karena kita nggak masifkan sesuatu nih malah lepas di pikiran di hati lepas semua kalau lepas semua kan sudah nggak ada masalah nah dikimang ngongkon ngelakoni ini malah timbul masalah lagi. Sehingga jangan sampai terbebani lagi. Lah justru temen iku wae keuntungane awake dhewe ngawur sing ngoten iki wae. Enak beban liwat iso disalehne. Lah nek kono wis gak nggo mantung ning kancane, kono wis iso nyalehne dhewe, ngoten.
Kami ku mengke ketinggal. Oh iki katanya mencolok neng aku kan. Tak hindari ae lah ni. Wong sadere kan ada sing garo, sing nempel aku sapa kan ngono karo. Ning sawane nek kula jenengan ngertani ana ing wedaran-wedaran, lah mangke semerep. Setuwa ya mangke dituduh. Nek kono iki mang tanpa direncanakan. Pripun Mas Udin? Sampeyan tak watuk iki memang saka omah watuk. Ora dang. panas-panas Heeh. ini dingin. Kan luka tadi. Oh, panas kowe es. Wah, iya. Kowe loro ngene kan. Enak. Dan ganjel. lah karena kan balik meneh sing pelajaran mau apa pikiran kan men. Lah sing nyiptakne rik iki mang sinten? Ya pikiran iki wau, akal iki mang. Lah iku dorongen supaya nekane wis gari meneh. Lah karena ya punjerine ngono. Ora ilang iku. Ana gak iso ya palauti pendorong. Karena dorongannya palauti kuat iku. Dorongannya palauti kuat iku. Pripun Kang Ali? Nika pripun? Ya alhamdulillah mendapat teman. Pun mantuk, tegese pun selange pun dijabut nah. Namun selang mak mau Sing napa? sing dereng ditepok. Oh, Anak metasi susu. tasik susu. Selang. Pun saged ngomong, Dereng saged gak iso ngomong. nggih. Ya iku mang tambalane kan ya cara lawang dikunci ya dibuka to. Dibuka. Mulai enak suarane. Tapi kayak diomongi ngerti ya Dek ya. Ngerespon ya. Sing dek ngenane mantun kula sandang. Ngomong melek niku nggih. Pripun nggih? Gampang wonten. Nambah. Mau nyawang ngeten nggih ngeten mau. Nah, Respon. sampean mengangkan apa jenenge krungu Pak Tatang to. Nggih. Nek kosong piye diisi kan ngono. Nggih. Lah isi niku. Sama nek Pak Tatang biasanya sampean ngisi piye kan. Terus diisi ambil apa? Karena ki ambek sering ngisi Pak Tatang. Sama nek kok iku. Nggih. Sama nek kok. Rokok langsung jawab. Karena wis siap jawaban kono iki. Mau piye pun siap ya Mbak. Tapi masuk ketan. Pas ketemu kula. Nggih. Sampun. Sampun saya. Oh jenengan nggih teng griya sakit ta? Panggih niki. Niki nyambangi masing Mas. Oh. Nggih. Jadi kan sampean teko apa tang cara ngisi piye to sing disiki mang apa? Teko mulai engko iso ngomong kok. Seneng. Kasih ahli pada tang. Tapi Umur piro? Umur gangsal tahun nami. TKP. Ini panas kamu sekali teman-teman langsung berubah. mau kelangan kayak gitu.
Yo mesti ora punya kumpul ngomong kalangan kalangan opo. Yo mlebu kon iso. Apa kalangan diri dulu. Tapi yang kata-kata memang jadi itu ben balik meneh. Kalangan opo, yo balik meneh pelan-pelan.